Pengajian Akbar oleh Agus Miftah Maulana Habibur Rahman, pengasuh Yayasan Pondok Pesantren Ora Aji Yogyakarta. Kepada beliau Agus Miftah Maulana Habibur Rahman dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus segenap sahibul ma'had ingkang estu kawula takdimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka resepsi tamatan 2022 Yayasan Pondok Pesantren Raudhatul Huda Pulorejo Kedung Panji Lembehan rahimakumullah. Lembehan. Lembehan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nona cantik jualan jamu. Jamu diminum terasa mengkudu. Meski kita jarang ketemu, yakinlah cintaku hanyalah untuk dirimu. Makan ketan minumnya susu. He wong lembean, I love you. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mendengar kabar bahwa Sohibul Ma'had niku tasik senasab dengan saya. Mungkin nasabnya sama tapi nasibnya berbeda. Karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Iki sapa? Teko keri dhisik iki sapa? Guru SMK kemayune. Mbah Anom Besari menika duwe anak Mbah Muhammad Besari, duwe anak Mbah Nur Sodik. Kula saking Mbah Muhammad Besari, Sohibul Ma'had menika saking Mbah Yai Nur Sodik. Dadi lak kula niku takoni tentang Mbah Muhammad Besari niku kula rada apal. Mbah Muhammad Besari menika duwe anak 9. Anak nomor 7 namine Kiai Ilyas. Kiai Ilyas niku duwe anak 3, sing barep namine Nyai Madarum. Nyai Madarum niku duwe anak namine Kiai Karyonawi. Kiai Karyonawi duwe anak namine Kiai Jalal Iman, Jalal Iman duwe anak Kiai Muhammad Usman, Muhammad Usman duwe anak namine Muhammad Boniran. Iki sapa meneh jare? Ora sopan belas. Sapa kamu? Oh, Intel toh, ngapunten Pak. Muhammad Usman duwe anak namine Muhammad Boniran, Muhammad Boniran duwe anak namine Muhammad Muradi, Muhammad Muradi duwe anak namine Miftah Maulana Habibur Rahman. Dadi lek diurut saka ngisor, Miftah Maulana Habibur Rahman niku duwe bapak namine Muhammad Muradi, duwe bapak meneh namine Muhammad Boniran, Muhammad Boniran saking Muhammad Usman, Muhammad Usman saking Jalal Iman, Jalal Iman saking Karyonawi, Karyonawi saking Nyai Madarum, Nyai Madarum saking Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe bapak namine Muhammad Besari, Muhammad Besari duwe bapak namine Anom Besari, Anom Besari duwe bapak namine Raden Demang, Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang, Pangeran Demang duwe bapak namine Ratu Jekulo, munggah melih sampai urutan 16 namine Brawijaya 5. Pertanyaannya begini, kenapa saya paling nggak suka membicarakan nasab? Saya dulu dibully ketika membuat yayasan pondok pesantren Ora Aji. Masuk pertama kali di Jogja, dibully. Nopo? Kae iki sapa? Nasabe ora jelas wae kok gaya. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mempunyai sebuah kekhawatiran ketika orang yang merasa tidak punya nasab besar, seolah-olah dia tidak berpotensi menjadi orang besar. Padahal belum ada jaminan yang bisa membuktikan orang bernasab besar pasti jadi orang besar. Makanya dulu ketika saya muda, sekarang sih masih muda. Saya ngomong tua yo matane katarak. Saya dilamar oleh kiai besar mau dijadikan anak mantu. Miftah tapek mantu. Niki wong gede, wong kondang. Saat itu saya sholat istikharah. Jadi lah cah nom-nom kuwi duwe pilihan lho ya, salat istikharah. Umpamane cah loro, ana cah wedok ayu A karo B. Kowe milih A apa B? Kowe salat istikharah. Tapi sebelum salat istikharah kamu yakinkan bahwa dua-duanya mau sama kamu. Sing cilaka wis istikharah loro-lorone ora ana gelem sing awakmu merongos tak kandhani. Akhirnya malah nangis. Semarang ngayuk Jakarta, tiwas wis sayang mung dianggep kanca. Semarang kali ini budak kadung sayang matane picek. Waktu itu kemudian saya memutuskan apa? Untuk menolak pinangan kiai besar ini. Pertimbangan saya apa? Sederhana saja. Kalau saya jadi anak menantu kiai besar, satu saat saya menjadi besar, orang akan mengatakan lumrah Miftah kae iso gede, wong duwe maratuwa gede. Tapi kalau saya tidak bisa menjadi besar, orang akan menghina. Miftah kae goblok, mosok dadi mantune wong gede tapi ra iso gede. Maka saat itu saya memutuskan tak rabi wae karo wong biasa. Dongaku apa li? Ya Allah, berilah saya istri yang lebih alim dibandingkan saya, supaya saya diajari oleh istri saya. Tapi kalau tidak, berilah yang kedua. Biar berikanlah kepadaku istri yang biasa-biasa saja, supaya saya sebagai suami bisa mendidiknya. Ya Allah, kula njaluk maratuwa sing biasa-biasa mawon, bila perlu sing gampang tak apusi. Dan ternyata tenan Pak, saya mendapatkan pilihan yang kedua. Biasa-biasa saja, maratuwaku gampang tak apusi. Padha karo panitiane dalu menika ngapusi, kula ora disuguh kopi. Enteni kok ora teko-teko. Mosok panitia kalah sacet karo bakul es kalau deloken ya. Ngel angel. Kok geting aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, nasab itu bukan jaminan. Nggak ada yang bisa menjamin seseorang yang nasabnya baik dia akan menjadi orang baik. Sing kondo sopo. Contohnya Nabi Nuh, anake yo Kanan. Nabi Lot lho, sing lanang nabi, sing wedok yo ora karu-karuan. Nggih napa mboten? Makanya apa? Saya meyakini kebesaran seseorang memang tidak, kadang-kadang mohon maaf, tidak bisa lepas dari kebesaran orang tua, tapi ini bukan jaminan. Gak jaminan. Wingi pas haule Mbah Besari kan kula matur. Generasi yang paling buruk itu adalah sebuah generasi ketika ada orang punya kemampuan, ketika ada orang berprestasi, dia punya kualifikasi, dan orang-orang ini mengatakan, alah ini nggak seberapa, Mbah Kumbien luwih hebat dibandingkan orang ini. Pertanyaannya, seharusnya Anda malu. Iki ono wong ampuh punya kualifikasi, mau bandingke karo mbahmu, sementara di saat kamu mengatakan itu kamu bukan siapa-siapa. Mbah Kumbien luwih hebat, sementara kowe ra iso apa-apa. Sing mau andalke apa? Sing diandalke mbae-mbae wis modar tak kandhani. Iyo bisa apa? Makanya kemudian dikatakan apa? Innal fata mayaqulu ha anada. Seorang pemuda yang mengatakan, ini loh saya. Saya mau baik, mau buruk, mau besar, mau kecil, ini loh saya. Laisal fata mayaqulu kana abi. Bukanlah pemuda itu yang mengatakan, ini loh bapak saya. Maka istri saya itu hebat. Sebelum saya datang, ada 3 laki-laki yang meminang istri saya. Siji anggota DPR, loro polisi, telu lurah, papat Miftah pengangguran. Ibu mertua saya kon milih satu di antara 3, DPR, polisi, lurah. Miftah nganggur, ojo mau pilih. Tapi apa? Mereka datang dengan membawa sesuatu, Gus Miftah datang dengan membawa misi. Wow. Misi ngapusi calon morotua. Saya ditanya sama bapak mertua saya, kelebihanmu apa? Saya jawab, kelebihan saya 1, kekurangan saya 1. Kelebihanmu apa? Banyak kekurangan. Kekuranganmu? Nggak punya kelebihan, modar aku ya. Remuk. Kopi ini rata teko-teko ya tambah remuk. Sing satset masih. Dan akhirnya panitia pun panik. Saat itu saya punya keyakinan begini Bapak Ibu. Niki ana pepatah, niki mboten dalil, mboten hadis, tapi pepatah makalah lah. Saya ngerti kula makalah, lah kula salah dibenerke. Idza sadaqal azmu wa duhas sabil, where there is will there is way. Kalau bahasa saya sebenarnya ekstrim. Idza sadaqal azmu bukan lagi waduhas sabil, tapi waduhas subul. Cangkeme sapa meneh? Wedang ra cetha malah bengok-bengok. Idza sadaqal azmu wa duhas sabil. Jika niatnya baik akan ada jalan. Kula ganti waduhas subul. Kalau niatnya baik pasti banyak jalan. Gusti Allah itu nggak mungkin Pak membuat jalan hanya satu untuk kebaikan. Padha karo jenengan tindak mriki pengen ngaji. Ana sing lewat lor, kidul, kulon, etan. Jadi dalane kathah. Makanya bahasa saya bukan "where there is a will, there is a way", tapi "where there is a will, there are". Jalannya ini jamak, wis banyak jalan. Artinya apa? Kalau kemudian kita sering mendengar banyak jalan menuju Roma, banyak jalan untuk menggapai kebaikan, untuk mencapai puncak. Sing dijaluk wedang malah dandani salon. Mumet dasku. Kula dadi kelingan biyen Pak Kiai Said nih, kok ngalim tenan nih. Zaman muktamar NU di Lirboyo. Gus Dur niku lak biyen tau ngendikan Pak Kiai Said kae iso dadi ketua umum PBNU di atas usia 50 tahun. Dan ternyata firasatnya Gus Dur niku benar. Ngoten nggih. Lah ana kiai ngendikan ngoten niku mboten ramalan, tapi firasat. Ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzhuru binurillah. Jadi orang tidak bisa membedakan mana ramalan, mana firasat. Sadurunge kula teruske, kula kelingan. Kula nate sowan teng Gus Robert, Agus Tijani Robert Saifun Nawas. Gus Robert putra ketiga dari Gus Mi. Gus Sabut, terus sing nomor loro Gus sinten? Nomor telu Gus Robert, nomor telu. Kula lali soalnya urung ngombe kopi, dadi lali. Iki encen rono apa panitiane kere to, Mas? Oh, warungnya adoh. Es mending ning angkringan aku. Didobel matamu, didobel. Siji urung teko kok dobel. Kula sowan Gus Robert dalam rangka haule Gusmi. Haule Gusmi lah dibagi-bagi. Menawi Gus Robert niku gawe haule Gusmi itu biasanya hari kedua atau ketika Idul Adha. Raka. Pas kula sowan Gus Robert niku enten tiyang nganggo baju polisi, kaya polisi niku, Pak. Tapi dudu polisi. Jadi dudu polisi. Balik meneh. Hatiku rasane lara, nunggu kopi kok ora teko-teko. Nah, enten tiyang nganggo baju meh mirip kaya polisi ngoten niku. Tapi sikile mung siji. Lah teng Jawa Timur istilahnya apa, banpol nih, bantuan polisi nih, sing ngatur-ngatur dalan itu lho. Ndak. Begitu tiang niki kondur, Gus Robert ngendikan kali kula ngeten. "Miftah." "Nggih, Gus." "Awakmu ngerti ra? Wong iki mbiyen sak janjane sikile utuh loro. Utuh loro. Satu ketika orang ini sowan Gusmi. Begitu ajeng kondur, Gusmi ngendikan, 'Mas, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji, entuk apa ora?' Niku sing ngendikan Gusmi. Iki lho, sing kene ngopi ra iso kuwi mangan nek lho. Kan aku jadi ingin. Malah kaya ngomenyek lho ngene. Kene ra ngopi plak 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 plak. Ora pengertian belas sih. Loro atiku. Pantesan wetenge gede cah iki. Iki dadi wong lanang wetengmu aja gede-gede. Sanggon-gon kula matur, wong lanang iki lak wetenge gede, jarene dokter manuke cilik. Wetenge gede, sarunge gajah duduk, dibuka isine mung kaya pentil. Gus Mik niku ngendikan, "Mas, Umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji, entuk apa ora? Tiang niki jawab, "Nggih angsal, Gus, Gus, ikhlas, wong kabeh niki lho ya titipane Gusti Allah, termasuk sikil, nyawa mawon titipane Gusti Allah. Napa meneh namung suku, Gus, kowe ikhlas ya?" "Nggih, kula ikhlas." Singkat cerita, tiang niki sungkem Gus Mik, kondur ning tengah dalan, tabrakan. Dar, tabrakan. Tabrakan. Begitu tabrakan, dibawa ke rumah sakit. Singkat cerita, ditangani sama dokter, dokter memutuskan kakinya tidak bisa diselamatkan dan harus diamputasi. Dokternya matur, "Mas, mohon maaf ya, ini kaki tidak bisa diselamatkan, harus diamputasi. Boleh apa enggak?" Orang ini mesem, "Mboten napa-napa, kula ikhlas." Dokternya lah kaget, "Loh, wong arep kelangan sikil kok ikhlasnya kaya ngono ki apa maksudnya?" Ditakoni, "Kok awakmu ikhlas banget napa, Mas?" "Wau Gus Mik ngendikan, angsal mboten sikil kula dijaluk karo Gusti Allah. Ternyata jawabane niki." Niku napa? Firasate Gus Mik seorang wali. Weruh sakderenge kejadian, sakderenge winat. Lah ngoten iki mboten ramalan. Tapi dipun wastani firasat. Ittaqu firasyatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah, perhatikanlah firasatnya seorang mukmin karena mereka melihat dengan cahaya dari Allah, dengan nurnya dari Allah. Tapi dari tadi firasat saya mengatakan kopinya masih lama. Bu, Bu, kula tak takon. Bojone jenengan niku kagungane jenengan apa kagungane Allah? Suamimu itu milikmu apa miliknya Allah? Miliknya Allah. Berarti jenengan ra kena nesu yen bojone rabi meneh. Kan miliknya Allah. Toh tidak diminta, hanya dibagi modar Kula matur ngoten kali bojo kula. Minggat to, Bapak. Tapi insya Allah saya tidak akan pernah menduakan istri saya. Banyak laki-laki mengatakan mencari istri solehah itu susah. Banyak perempuan mengatakan mencari suami soleh itu susah. Pertanyaannya adalah, kenapa kita sibuk mencari bukan menjadi? Jangan mencari tapi menjadi. Jangan mencari kopi tapi menjadi kopi. Tak eling-eling tekane pati pokoknya. Bapak Ibu, mari kita akhiri pengajian malam hari ini. Sange, kowe mangan meneh tak ajar. Malah mingini-mingini. Oke, tunggu aja. Suwe men ki ngopo? Tokone keri, canggire teng klepret. Aku ora ngombe iki, nggih kowe wae nyo. Dikai salaman bareng. Kula wingi ngaji teng Lubuk Linggau, ana santri tak wene Pokari Sweat, mulih bocahe stroke. Wes, kopi dhisik. Umum panas sedang diombe. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kok aku kan mau dengading ora ana tisu ya. Bansere sok sibuk. Pahit sangit. Ya Allah, iki lak ning pondokku tisu WC iki ngene iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka Bapak Ibu rahimakumullah, jangan sampai kemudian ketika kita merasa tidak mempunyai nasab yang baik, itu menutup peluang untuk melahirkan generasi yang besar. Kalau saya sendiri merasa terbebani ketika kemudian kita dinisbatkan kepada seseorang yang besar, sementara kita tidak bisa menjadi besar. Umpamane, ana bocah mbahe gede banget. Saiki ngeten lho, para gus-gus nom ya. Begitu banyak kejadian di lingkungan kita, transisi dari orang tua kepada anak itu tidak soft landing, tapi hard landing. Mendaratnya ini tidak soft, tidak lembut. Kenapa? Lah awak mungkin duwe bapak gede masyhur, secara psikologis beban anak itu besar. Kenapa? Karena dia harus berusaha minimal kayak bapaknya. Tapi sebaliknya, lah awak mungkin ra duwe wong tua gede, seharusnya apa? Secara psikologis bebanmu ringan. Wah, bapakku wong biasa kok. Maka di banyak tempat nyuwun sewu, banyak pondok pesantren ketika dicekel bapak iki dadi apik, mudhun ning anake bubar. Maka bebannya anak itu besar. Lah menjadi celaka ketika anak hanya disibukkan dengan romantisme sejarah. Biar bapakku gede, tapi di saat dia mengatakan bapakku gede, dia bukan siapa-siapa. Apa kudune ra isin gue? Maka saya dulu ketika alah Miftah kira jelas, tidak pernah saya membuka satupun soal nasab. Karena bagi saya beban Bapak Ibu. Nah, mila sakniki nyuwun sewu, jenengan sing rumangsa mbiyen bae biasa-biasa mawon, santai mawon. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Dalu menika jenengan tindak mriki mergo cinta karo wong soleh, insya Allah jenengan soleh, anak putune soleh solehah. Amin. Jadi lah jenengan tindak mriki seneng karo Kanjeng Nabi, sesuk ning padang masar kumpul karo Kanjeng Nabi. Amin. Jenengan tindak mriki seneng karo kiai, kula dongake senajan to ora nasab kiai minimal mambu kiai. Mambu kiai niku luwih apik tinimbang kiai mambu. Untung aku wangi yo, maklum kiai ini artis kok. Saya itu lagi membuat komunitas di Jakarta, Bu, pengajian artis yang tidak keras tapi pengajian sing santai. Alhamdulillah jamaah kula mulai kata ono Vicky Su, Aura Kasih, Nagita Slavina, Lesti, Rizky Bilar, dan yang terbaru Lucinta Luna. Begitu di ruang kalau kita ayu, kok ganjel lah. Nah, tugas kita hari ini apa? Membangun peradaban. Dan peradaban itu akan menjadi baik ketika dimulai dari lembaga pendidikan. Saya jadi ingat seorang tokoh nasional namanya Ki Hajar Dewantoro. Nama aslinya adalah Suwardi Suryoningrat. Banyak cerita sejarah yang mencoba ditutup oleh Belanda. Salah satunya apa? Banyak tokoh besar yang sebenarnya santri, tetapi oleh Belanda ditutup bahwa seolah-olah dia bukan santri. Salah satunya siapa? Ki Hajar Dewantoro. Awake dhewe ngertine Ki Hajar Dewantara ini hanya seorang tokoh pendidikan yang mempunyai slogan apa? Ing ngarsa sung tulodo, ing madya bangun karsa, tut wuri handayani, ngentut mburi ambahayani. Padahal sak janjane niki santri, Bapak Ibu. Dia merupakan murid dari Kiai Sulaiman Zainuddin yang makamnya di Kalasan. Suwardi Suryaningrat, Ki Hajar Dewantara mengatakan pendidikan terbaik itu adalah pendidikan ala pesantren. Nggak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Jangan bangga dengan tepuk tangan, nyamuk mati karena tepuk tangan. Sejak Ki Hajar Dewantara, pesantren sudah terbukti merupakan satu lembaga yang dianggap paling efektif mencetak generasi dzurriyatan thayyibah. Tapi kemudian ada degradasi, Bapak Ibu. Bagaimana kemudian hari ini orang nggak begitu bangga dengan pesantren? Orang-orang mengatakan apa? Wah, gila nyantri arepe dadi apa? Begitu santri dadi wong gede, dadi pejabat, wong mulai cerewet. Alah, Bulno ngaji ki mung pengen golek jabatan. Begitu dah santri dadi wong sugih, alah menukar ilmunya dengan harta dunia. Tapi begitu santri kere ra iso dadi apa-apa, orang akan mengatakan, tuh gue bilang apa? Santri iso dadi apa? Makanya nyuwun sewu, mungkin jalan yang saya ambil itu berbeda dengan kebanyakan jalan yang diambil oleh para kiai hari ini. Walaupun saya dianggap nyeleneh dan kontroversi. Tapi saya kemudian pengen dan berharap santri itu punya role model, Pak. Oh, dadi santri, wis sesuk iso dadi wong keren. Tidak semuanya santri metu saka pondok dadi Mbah Mudin, sarunge nglinting, ambune klembak menyan, untune gadulen pisan umpaman. Tapi sekali-kali santri itu punya role model loh. Dadi santri metu saka pondok sesuk dadi wong top, dadi wong keren. Sapa umpamane? Gus Miftah. Umpamane. Sehingga nopo? Anda punya gambaran. Santri harus pede. Jangan sampai insecure, jangan sampai minder. Tapi ya mohon maaf, jangan sampai overconfident kebablasan. Karena pandangan-pandangan wong niku, alah, mantumu sapa santri? Ah, santri ki sapa? Weh, santri modele mung sarung weh. Aja mok delok sarunge tapi deloken ilmune kok isine kepiye ta? Ilmune aja isine sarung. Paling kaya pentil. Maka niku wau, saya dulu ketika berangkat mondok dari rumah usia 6 tahun, saya masuk ke lembaga pendidikan keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum di Lampung. Jadi nasabe sangka Ponorogo lahirin ning Lampung. Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Kalau santri saya mayoritas Indo-Pakistan, bapaknya iblis, ibunya setan. Karena saya nggak banyak anak-anak santri yang datang ke pondok saya, kula ora ngerti niku anake sinten. Cah mabuk ning dalan pengen mondok ya kula tampa. Cah tatone gedhe mara ning pondok nggih kula tampa. Kula dikai kiriman, ana mbak-mbak Purel, LC pemandu karaoke ngefan banget kalih kula. Dhuwure susu ditato, Miftahul Jannah. Matane, matane. Gek kula dikirimi nganggo kotang tok niku lho. Ya Allah, untung aku nganggo kacamata. Jadi pas delok kanca kurang ngerti. Miftahul Jannah. Ini tulisi presiden para pendosa. Ya Allah. Mantap. Delok Gus, sebentar. Set set. Ternyata kene ana meneh. Ora melu-melu imanmu ra kuat. Niki pesen santri. Waktu itu bapak saya bilang apa? Le, bapakmu ora wong gede. Gede cilike awakmu kuwi ora tergantung bapak, tergantung awakmu. Be yourself, jadilah dirimu sendiri. Jangan sampai mergo bapakmu mung kiai kampung, kiai desa, takmir masjid, Mbah Mudin, kamu insecure, kamu minder. Masa depanmu tergantung kemampuanmu, le. Nggak usah terprovokasi. Begitu saya berangkat, bapak saya pesan. Ketika saya berangkat dari pondok ke Jogja, kula niku ora tau ngaji Alfiyah. Konco kula ngaji semua, tapi kiai kula tidak pernah mengajarkan saya Alfiyah. Begitu saya berangkat, bapak saya pesan, "Le, eling-elingan pesane bapak. Kalamuna lafdun mufidun kastaqim." Kula batin, aku ora tau diulang Alfiyah, kenapa saya dikasih bait dari Alfiyah? Sampai Yogyo, kula mikir, apa sing dimaksud bapak kula kalamuna lafdun mufidun kastaqim? Akhirnya saya ketemu jawaban, fokus kepada kalimat kastaqim. Dimanapun berada, nak, jadilah orang yang istiqomah. Istiqomah dalam kebaikan. Istiqomah dalam ahlu sunnah wal jamaah. Kenapa saya katakan demikian, Bapak Ibu? Kula diuji mlebu Yogyo ora duwe duit, ora iso ngekos, akhirnya kudu manggon masjid, masjid sing kula nggoni masjid wong Muhammadiyah. Makanya saya harus istiqomah menegakkan akidah ahlu sunnah wal jamaah an-nahdiyah di lingkungan orang Muhammadiyah. Kula ketemu jawaban ini, kastaqim. Maka kula pesan alumni Pondok Pesantren Rodotul Huda, tolong jadilah pribadi yang istiqomah. Istiqomah ki abot, le, iya. Kenapa? Karena kalau ringan namanya istirahat. Istiqomah pasti berat. Koyo kiaimu kuwi istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Aku ho. Wong lanang ki karepe Fatimah, istri 4 satu rumah. Tapi yang terjadi adalah takwa, takut istri tua. Tapi lah wong lanang bojone loro kudu punya prinsip eling lan waspada. Eling marang mbok nom, waspada marang mbok tuwa. Rasa mau contoh. Iki lho, tetep siji bojone. Yang mau banyak. Siji kene siji kono, matamu kuwi ngawur wae. Iki bosok cangkeme cah iki. Kamu jangan buka aib aku. Kastaqim. Istiqomah. Istiqomah ngaji. Metu saka pondok kiaimu dawuh wirid ya istiqomah wirid. Istiqomah riyadhah, istiqomah tirakat. Kaya kula niki contoh sing paling kula istiqomah niku napa bab poso. Kula terakhir mulai poso Dawud, dawuh kiai kula tahun 2015, alhamdulillah sampai saniki kula tasik Dawud. Sedina poso, sedina mboten. Kula wau buka teng Ponorogo. Soalnya napa? Kiai kula jawab, kastaqim, istiqomah li. Kiai kula dereng dawuh mandek poso ya kula tetep poso, kuwi jenenge istiqomah. Poso Dawud, sedina poso sedina ora. Termasuk Ramadan wingi aku ya Dawud. Masuk. Kiai niku mesti duwe cara. Duwe tirakat, duwe wirid. Alumni pondok ya istiqomah. Istiqomah sing paling penting istiqomah dadi wong apik. Saya banyak mendapatkan fakta di lapangan, bocah metu saka pondok niku ucul, terutama ketika pindah ke perkotaan kuliah. Hilang nilai-nilai kesantriannya. Kaya diculke ngoten. Ini berarti apa? Ra istiqomah. Kula niku ndek kanca, Bu, mbiyen nang pondok niku ya Allah, rapi, menjaga wudhunya, mendawamkan wudhunya. Lungguh, nguyuh ya lungguh. Begitu melu kula teng Yogya nyuwun sewu. Nguyuh ora cewek. Malah sangune ilmu tutul, tutul-tutul ke tiang listrik. Iki jadi ben bocah iki ganteng-ganteng lho ya. Iki ben yo ganteng. Ning gara-gara nguyuh tutul ke tiang listrik ndalah nyetrum ter. Dadine ireng kaya iki lho delok. Mula cewek. Wong wedok iki yo cewek. Ning sawah, Gus, ora ana banyu, cewoke pripun? Yo nganggo watu. Carane piye? Yo diusek-useke. Lah, kurang ajar teneh, bundas matamu, bundas. Wendok lah dilamar bocah lanang takoni, "Mas, syaratnya dadi bojoku siji, nguyuh kudu cewok." Ngono, Nduk. Lah, nguyuh ora dijogo, apa meneh awakmu. Jaga nguyuh. Kula iki paling wedi lah bapak nguyuh. Soalnya kula kelingan ana hadis, siksa kubur sing paling abot salah sijine mergo wong nguyuh ora cewok. Mula pas kula sowan abah kula teng Lampung ning kapal feri, kula kebelet nguyuh. Nguyuh ning toilet. Eh, arepe cewok ora ana banyu. Aku batin, mosok tak tutul-tutulke cah lambean. Tak enteni setengah jam banyune ra metu, kula kelingan ngesaki Sprite. Akhirnya kula cewok nganggo Sprite. Wow. Rasane, Pak, teng kranyas. Untung ora dirubung semut. Ngono kuwi bojoku takon, "Glegeken mboten, Mbah, matamu kuwi?" Aku ngono, glegek. Oh alah, yu yu. Ayo selawatan di sini, penjaki kerja yuk. Terus ke. Ayo kerja kerja kerja. Sangoni ro. Sangoni ro. Oh, dereng. Padha. Jenengan vokalis. Vokalis kok ompong iki kepiye? Ya, selawatan, selawatan. Minta lagu lama apa lagu baru, Bu? Baru. Selawatan apa campur sari? Campur sari. Wis stasiun balapan iso. Ning stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan, kowe kaya asu. Ya lho, ya. Kowe ngaji karo Gus Miftah ora usah baper, biasa wae. Baper ya, Bu. Ora usah nangis. Engko tak kei duit ya nggih nambal untu ya. Allah. Sederek kita sedaya. Ngosek. Kok waget keteplok ngono lho. Rasa terlalu bersemangat, amplopmu nggak jelas tapi. Ya wis ayo, tabu yo. Sederek kita sedaya. Ayo. Mau kesusu iki mandek. Kengkrek lho kowe malah iki. Sederek kita sedaya jaler estri anem lan tuwa, mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga, mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan, ora kena wakilan. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sandangane diganti. Menungso tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Salatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jujukane ing mlebu guwa, guwane ora ana lawange, ora ana lawange, turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso, turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa.